lan ilang bareng lakune jaman kang kebak ing kacintrakan. Kidung serating jalma rubuh mung karana lamise wanita. Jare wanita papan paraning rasa asih lan sedya. Jare putri iku dadi panuntuning tresna suci kang tuwuh sajroning sanubari. Nanging tresna kadya toya lan wisa. Toya bisa anyep gerasa, wisa bisa karya bubrahing raga. Nalar bisa buyar, angen-angen rusak merga ngoyak ing katresnan. Ginurit sanggit lungit jalma putra Dewi Hawa. Raga papa jiwa raga angit dambranta. Kadya kembang kang siniram daru beksi. Angleledo anggoda andum sari sak marga-marga. Maweh leburing gubuk penceng tuwa pertapan jati srana kang medeng ngiyupi si kumbang kang layu ngelako baring asmara. Tumetesing banyu katresnan kang awoh kanestan, tetese banyu ramban kang awoh kadilakan. Garwaku sing banget ndak tresnani renuga sumurupa. Bejane wong bangun bebrayan iku ora amarga kahanan sing sarwa turah. Tak baleni sepisan meneh. Kabejane wong urip bebrayan iku ora mung merga kahanan sing sarwa turah. Kahanan melarat utawa sugih ngono dudu dasar kanggo nggayuh kabejan lan katentreman. Jernyatane kabeh wis padha ngerti yen sejatine babagan kuwi mung gumantung ana rasa panarima. Awit apa? Awit perkara kahanan lair kuwi bisa digayuh sak titahe aja nganti mangsa. Mula yen ora kedunungan watak sabar lan narima, banjur owah gingsir sing dadi pikire. Satemah ora bisa langgeng lan lestari anggone padha jejodohan nyanyi. Inggih Kakang Panemban Begawan Risanggeni ingkang minangka guru laki kawula.
ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene siang pantaraning ratri kula tansah dipun tuduhaken dhateng margining kabecikan. Iya ngene yo Yayi, pun kakang iki tinitah dadi wong lanang dene Yayi Renuka tinitah dadi wong wadon. Omah-omah kuwi wajib tumrapé wong urip, wong lanang kang dadi ratune, wong wadon kang dadi patihe. Kalamun den ibaratake pusaka kaya duwung lan marangkane, penggawean sing dikersake kelawan ratu kudu dirembuk lan ditindakake kelawan patihe. Lamun ratune masesani, patih ingkang mranata lan ngawruhi sak wewengkone Renuka. Nuwun inggih Kakang Panembahan. Renuka, ing pertapan Jatisrana kene aku kelawan Siadi wis anak-anak loro cacahe, yakuwi Suwandakni lan Jamadagni. Marem-mareme wong kang wis bangun bebrayan kuwi lamun ta wis pinaringan wujude momongan. Mula Renuka, mula gula wentan putramu kekarone nganti dewasa ya Yayi, Yayi Renuka. Pandhita Karya Wangsit Bindha Gombang ngajaping tawang susong angin ngending gane miang kalian kakung wekasane langit Jaladri disine bumbung wong-wong lan gigiring punglu Kakang Panembahan, kewajibanipun ibu inggih namung anggula wentah wiji ingkang sampun katitepaken wonten jasad kula ingkang babaripun putra paduka kekalih menika Panembahan. Ya syukur yen to pancen kaya mangkono Yayi. Mong bae pun kakang nyuwun ya bojoku Renuka. Pun kakang nyuwun ing antarane lati lan pakartimu kudu jumbuh nyawiji dadi siji. Tegese yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Tenang apa pun kakang kandha kang kaya mengkono awit wis ana sakwetara wanci iki pun kakang risanggeni ngrasakake kaya ana ganjelaning atiku kang ora bisa diucapake lan diwedharake. Mbuh perkara apa panjenenganing ingsun ya durung dungkap Renuka. Inggih Kakang Panembahan, sajake iki wis titi wancine manembah marang Hyang Agung. Luwih dhisik aku bakal manjing ana sanggar pamujan sing tak sesuwun. Muga-muga ora ana mendung kang
nglimputi pertapan dadi srana kene. Satemah pertapan kene sing ana mung tembung ayem lan tentrem. Nuwun inggih Kakang Panemban, sugeng nderekaken Kakang Panemban. Anggenipun badhe manjing sanggar pamujan manembah mring Gusti Kang Maha Wikan. Sajake Kakang Risang geni wis krasa yen to aku renuka ndarbeni tumindak ingkang singar saka kautaman. Nanging Kakang sing gedhe pangapuramu ya Kakang, nggonku tumindak sedheng marang priya liya ya mung merga nggonku ora entuk jatine pemarem saka panjenenganmu Kakang Begawan Risang geni. Baris wae Kang, bojomu wis ora puas karo kowe. Ana priya liya sing siyang pantaraning dalu bisa ndadekake aku antuk jatining pemarem. Ana priya liya sing iso marake renuka atine luwih ayem luwih tentrem. Sepulane sing gedhe yo Kang, aku kurang bisa dadi bojo sing apik tumrap Kakang Begawan Risang.
Lamon iki pancen sing ndak karepake biyo. Sepira to kapange penggalihipun Kakang awit wis sawetara suwe ora ketemu lawan jeneng sira wong ayu. Piye? Tahanan omah ra aman to? Bojomu ning ndi? Tanggapan? Mboten. Punika nembe mapan wonten sanggar pamujan nembe ibadah marang Hyang Agung adatipun nek wis kadung ibadah dangu sanget. Ya. Tutupno dhisik ayo. Kaya macan lan wong nyawang citrane wong ayu renuga. Wiwit pucuk rambut nganti jejengkol suku. Babar pisan ora ana getek cacate. Nggih. Kula inggih kapan sanget kaliyan jenengan nika Kanjeng Adipati Citrata. Iya. Mumpung ana wanci kang prayoga, mumpung ana wektu kang wironggan. Ayo wong ayu. Turutono bratanipun Kakang. Nyuntak rasa kapang pelumban ing samudra katresnan. Sumangga kula dherekaken Kakang Dipati. Eling-eling Punggawa praja ingkang senengane golek tong wadon lanyah. Mila direwangi ndelike dhuwit ana kopiah. Dupi wis ketemu karo wong wadon sing diarah sigra kinanti mlebu omah. Sing wadon mung pasrah sumarah ngladeni wong lanang sing kakean pulah.
kaliwat ora medhe arawat ati wedi lamun kauningan mring sang handek unaladi panwandi pinarti broko katurnan kang handek juti jane dedeg pengawak panjenengan inggih boten sepinten tok nanging kok tandang grayane ngedap-edapi ngaturaken panuwun nggih Kakang Adipati Citrarata ingkang sampun tresnani kula renuka lair trusing batin mboten ketang sewulan pisan panjenengan mesti tilik dateng mriki satemah kula angsal jatining pemarem awit Carmas Mara kaliyan jenandika Kakang Adipati aja kuwatir rasamu cah manis pun Kakang ora bakal lali kelawan Siadi nyatane yo mung sliramu renuka kang bisa gedhem atine pun Kakang wong wedok ayune kaya ngene wis pun Kakang tak pamit dhisik ya cah ayu cah manis ayuku cantikku senukku hai sajake mburimu kae ana dayoh sajake mburimu kae ana tamu ditamani di jagongan dhisik pun Kakang pamit ya wong ayu nggih sugeng nderekaken Kakang Adipati Kakang Panembahan ya jagat pramudita iki jancane gek lakon apa sinemune iki to jebul sing dadekke sawetara wektu atiku ora bisa tentrem atine risang geni ora bisa jenjem jebul bojoku sing lar saka angger-angger sing lar saka aturaning agama lan aturaning negara renuka kowe kuwi bojoku dene kowe sing ngladeni wong lanang liya renuka tinemune jebul wiwit biyen nganti saiki aku mung ngopeni aku mung ngragati wong wedok sing kendhok kembene tok lonte nesu-nesu mopokat aku yo gelem wong wedok ora butuh dikayani tok ning yo butuh dikeloni barang arep nesu-nesu wae ana
wangeniro sang nahar bhakti lampah hiro ginarabat padaya yuwarna nira Iwan suksma mangadili nuwih mugi payuwana marang jagat njati srana. Aduh sinuwun jimat pengayoman kula sanget boten nginten bilih paduka sinuwun Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten ing pertapan Jati Srana. Sepinten to bombong bingaing ingkang rayi langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sinugata ingkang lingga murda rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Alah iya jagat ya dewa ya bathara iya sembah pangabektine Yayi Risanggeni ndak tampa agawe bombonging rasa ora liwat pangestunipun Kakang Bae tumuli tumrapa marang jeneng para Yayi Risanggeni. Nuwun inggih dahat pamundi kula
dahat pamundi kula hingga jimat paripih mugi andayanana katentreman sumrambah kulawarga ing Jatisrana mriki. Duh Koko Prabu, Koko Prabu, mboten mantra-mantra paduka ingkang kepareng rawuh dhateng pertapan Jatisrana prasasat dewaning kabahagian ingkang ngarsa ambabar karahayon ingkang mekaten sepisan malih kula ngaturaken panuwun. Duh Koko Prabu. Iya Yayi, Yayi Risanggeni tiba sepadha-padha. Saksampunipun asat ponang liwe tumata ponang huswa keparenga paduka Jeng Koko Prabu enggal paring dawuh menggah rawuh paduka Jeng Koko Prabu mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki. Yayi, pun kakang iki rumangsa mongkok Rama Prabu biyen kagungan putra loro cacahe ora ana liya ya mung pun kakang kang saiki dadi ratu ana negara Maespati jejuluk Prabu Heryawadi. Tah, putra keloro ya kuwi jeneng sira Yayi Risanggeni. Dene si Yadi ya duwe putra loro cacahe uga mijil kakung kaya dene nunggak semi lawan Rama Prabu biyen. Ora liya anakmu ya kuwi si Suwandagni lan Jamadagni. Yayi Begawan, walien rasamu Yayi Risanggeni. Nadyan si Yadi jinejer dadi Brahmana. Nadyan Siadi jinejer dadi Brahmana nanging jeneng sira iku dadi parampara kraton uga kalebu pangembat negara ana ing praja Maespati iki. Dadi Siadi uga duweni kewajiban tan prabeda kaya pun kakang ya kuwi melu mranata laksitane lekas maju munduring pemerintahan kang sarta amis dadining kahanan ing negara Maespati. Kamangka Yayi, kamangka pun kakang tansah kelingan apa sing dadi dawuh pangandikane Swargi Rama Prabu Duk Ruwuhun kang jlentrehe pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni iku kudu wicaksana putus lan kudu bisa migatekake marang sakwernaning perkara lan tumuli enggal gelem tumandang rampungi perkara kuwi mau. Kuwi pangarsa utawa pemimpin kang mumpuni sabanjure yo Yayi. Wong kang wis pinercaya dening lapisaning masyarakat supaya ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining negara. Ya ratu, ya nayaka, ya pangembat raja, kuwi kewajibane padha wae Yayi. Kudu pinter sabarang reh seranane utawa carane kudu njembarke pamikir kang sarta wani nanggung wohing tumindak madahi sakwernaning panemu. Landhep sing dadi ciptane, landhep sing dadi panggraitane kang sarta tangguh lan gelem mawas diri. Apa dene pinter ngudari ruwet ingkang adhedhasar adil lan bener. Ditambah maneh Yayi kudu bisa manjing ajur ajen. Mula yo Yayi, mula saka gagasanipun kakang dudu rakyate sing dikudokke padha lan manut menyang ratune nanging kudu diwalik pangarsa utawa pemimpin kudu tansah budidaya manunggal lan madahi isi atine bangsa jumbuh lawan kemajuane jaman Yayi.
samya ngambrangang kabdi karonaning kaswasih ring marga Hamalakung Ari sang gondo mastrat moco leng-leng lalu manguladi Surya mangrang sang waya Surya mangrang sang waya Umyus amara waya hanto Aduh Koko Prabu jimat pengayoman kula ngaturaken agenging panuwun awit saking sedaya sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang prasasat panuntun sejati saged dados padangi lampah ingkang kedah kula lampahi Koko Prabu lan saged anyrambahi karahayon mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki Yayi Begawan iya saiki seje sing dirembug Yayi sejatine sakliyanipun kakang mung bakal tilik marang kayuwanane Yayi Begawan Risanggeni lan uga sakliyanipun kakang nambani rasa kangenku marang keluarga Jatisrana sayektine aku kaya ngrasa yen to ana pertapanmu kene ana mendung peteng kang angling putih mula Yayi mula aja ndadak nganggo wigih arelinga mara enggal siadi matura lawan pun kakang aja nganti ana babakan sing ndok tutup-tutupi kaya dene sok glogok banyu bathok ora mawa tedeng aling-aling lan aling-aling tedeng mara coba Yayi enggal matura krana wis ana pitung sapatemon kraton iki Yayi Panembahan ora ana tapi wajib sebo nglungguhi kelungguhanmu ana negara Maespati kabeh mau nukulake rasa jubriyanipun kakang janjane ana apa to Yayi aduh Koko Prabu sewu lepat jagung pangaksama paduka astunipun paleh-paleh menapa jumbuh kalian dawuh pangandikane paduka Koko Prabu ingkang nyata waskita ing esti samukawis wonten babakan ingkang anjalari ribet lan ruweting penggalih kula mboten sanes kejawi namung kawontenan kula ingkang jinejer dados tiyang sepuh mapan wonten ing pertapan Jatisrana mriki duh Koko Prabu estunipun waleh-waleh menapa wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah wonten tiyang estri ingkang sampun omah-omah tegesipun sampun winengku ing kakung malah kepara sampun anggadhahi putra nanging tiyang estri kala wau maksih seneng laku sedeng bandrek selingkuh kesenenganipun saresmi kalian priya ingkang dede bojonipun duh Koko Prabu kula ingkang mekaten kala wau ripalenggan sakmangke ngantos dados kembang lambe mahanani horeking swasana pertapan Jatisrana mriki satemahanipun kakungipun boten trimah wekasan gugat dhateng kula supados nibakaken paukuman dhateng wanita kala wau menawi kanthi dasar aturan negara mestinipun kedah kapatrapan pidana nanging ngelingi senadyan kula menika kalebeting pejabating negara nanging kula ugi jinejer dados brahmana ingkang mestenipun ndarbeni watak sugih ing pangapura mila
Mila kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu supados nderek angrampungi perkawis punika Duh Koko Prabu. Ya jagat dewa Bathara Wasisaning Abathara jagat Yayi. Babakan wong kekeluargan mono sejatine bisa dirembuk merga wong rabi kuwi mung ngetepi telung perkara ya kuwi siji dadi kanca urip, loro wong kekancan ing reh ngupakara utawa ngopeni yen to darbe anak utawa keturunan, angka telu rasa sanggama utawa nuruti rasa karonsih. Mula mestine wong kang ora duwe sahabat amarga cacat utawa sabab liya kuwi kudune ora perlu deduduhan. Yen perlune mung kekancan urip kudu mung karo wong liya lan karo nak dulur ingkang ora jeneng bebojoan. Dene kepeksane kudu bebojoan, becike yo mung karo wong sing padha-padha ora duweni karep sanggama utawa padha-padha ora duweni syahwat. Awet yen to sijine syahwat sijine ora, iki mengko tangeh bisane iso tentrem. Selagine padha-padha duwe syahwat wae, yen to salah siji ora bisa weweh jatine rasa marem, kuwi mesti ndadekake perkara sing siji njaluk mempeng, sing siji ora. Kuwi iso marake ora tentrem, kuwi iso marake geger. Inggih Koko Prabu, mula sadroning tembang kang rinakit sarkara tulise para pinter wis ngandharake unine rah arahan denira mrih manis lumekasa yen wis nunggil karsa sarwa sareh laksitane ririh wehing pangguruh lir bermara mangarasari pamuriing sarkara kang ning puspitarum prayitna tan kawistara tinalaten salagane tinaliti dumadi tanpa sangsaya. Wong karonsih utawa kumpul bojo kuwi kudu netep-netepi syarat-syarate supaya nggone bebojoan aja nganti ana salah siji kang laku sedeng utawa bandrek selingkuh. Syarate ya kuwi kekarone kudu nandang rasa pangrasane jiwa, rasa pangrasane jiwa raga. Syarate wong kumpul bojo utawa karonsih kekarone kudu ngrasakne telung perkara, ya kuwi siji gembira, loro nikmat, telu marem. Siji gembira, loro nikmat, telu marem. Aja mung mburu butuhe dhewe, maknane aja mburu gembira lan mareme rasane dhewe, nanging ya kudu ngarah-ngarah ngangkat marang pasangane supaya uga melu ngrasake jatine rasa marem. Balik ana pira bukan sekawit Yayi. Lamun to Yayi risanggeni. Lamun to Yayi risanggeni takon babagan pidana utawa hukuman. Yen to si kakung mawis kelakon gugat marang jeneng sira Yayi, kabeh mau mungkari saka ngendi anggone nyawang. Gandeng sira Yayi uga klebu pejabating negara. Muga melu-melu ana tapi tembung adil lan bebener ya Yayi. Mangu mangun kung kanduhan limang ulir leno tanpa
Lir leno tanpa kaning yen tamku lusa yen tamku lusa mengko sandyaku Koko Prabu sakupami anggenipun bandrek selingkuh kala wau namung nembe kencan semayan kewala lajeng paukumanipun menapa yen to lagi kencan semayan mongko durung lakoni apa-apa kuwi manut aturan Maespati cara kuna wis dipecut disabet ngangguri penjalin kaping 7 nggih lajeng menawi anggenipun kencan semayan malah sampun kelampahan kaping setunggal minggahipun kaping kalih yen wis kencan semayan kaping pisan utawa ping pindho kudu dipecut nganggo pecut wesi kaping 10 banjur dipepe ning panasan suwene 3 dina nggih lajeng upaminipun anggenipun bandrek selingkuh kalian priya sanes kala wau sampun marambah makaping-kaping mongko sampun dituturi tetep mboten gugu nek ora gugu dikandhani mongko wis marambah makaping-kaping kuwi kudu diketok tangane menawi sampun marambah makaping-kaping mongko nyatanipun malah semu ngece lan ngina dhateng kakungipun punika pidananipun menapa ora jane wis apa to kok arek cah wedok mamah kendali mangan ati wis apa nanang enek pradawis nami badhe kula simpen langkung rumiyin awit upami diaturaken sak mangke mesti kemawon badan dadosaken rame ning swasana ya yen pancen kowe mengkono mong bae iki wis titi wancine manembah marang Gusti kang akarya jagat duh Koko Prabu Jimat pengayoman kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersa paduka sumangga kula dherekaken mlebet wonten pepungkuran ing pamrih langkung sekeca anggenipun badhe pirembakan babakan iki ya aku tak ngampil papan sing cedhak ana kelawan sanggar Pasmeden kinarya pirembukan catur netra kelawan Silayayi kawula non ngestaken dawuh jeneng Koko Prabu Patih Citrayatna kowe nunggu ana njaba sedhela kawula non ngestaken dawuh sing Sumarah Gusti dene sing omong manindake raja kecoprak dikan lara
Adikku risanggeni kaya pun kakang nganti ora bisa ngucap bareng ngerti lakon kok kaya mangkono po dewa kinten kula sampun boten wonten margi sanes paduka sampun sumurup piyambak nengasipun garwa kula Yayi Dewi Renuka. Koko Prabu kula nyuwun jejeg ing adiling negari Maespati. Koko Prabu yo lungguh luwih dhisik sing prayoga ya Yayi. Sotyaning sun Gusti welasa tasih kasose margi ukara asmara arang-urang ubung mangarang adikku sak temene wis sakotara suwe pun kakang anggondo arus tumrap lelakone bojomu si Renuka nanging arep kepiye meneh ternyatane kowe kuwi adikku sira Yayi kuwi klebu pangembating praja lha nggih perkawis punika ingkang andhatosaken giduwing manah kawula mangke ndak dikira hukum menika namung kangge tiyang ingkang lungguh kursi pring nanging hukum boten saged jejeg tumrapipun tiyang ingkang lenggah kursi gading. Iya pancen bener Yayi. Ngene ya Di. Satemene iki babagan kulawarga. Perkara kulawarga kudune dirampungke secara kakeluargan. Mergo ana pirang-pirang penyebab ingkang jalari winih mula bukane laku sedeng iki. Kejaba lupute bojomu si Renuka nanging sira Yayi mbok menawa uga kesandangan salah. Yen salahe wong wadon penyebab-penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi manut panaliten siji rasa ora marem bisa uga sungsate babagan umur kakean antarane sing kakung lan putri bisa uga sing kakung kasar bisa uga sing kakung ora santosa awake. Angka loro penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi wong wadon bisa selingkuh mau mbok menawa bisa uga saka rasa wadeh utawa jelek merga bisa uga wis suwe anggone omah-omah. Angka telu bisa uga saka rasa sepi kerep ditinggal sing lanang nganti suwe. Angka papat penyebabe wong wedok iso selingkuh bisa uga amarga kepengin sugih. Akeh wong wadon sing padha kepengin urip mulya, padha kepengin urip sugih. Angka 5 mbok menawa bisa uga merga wanita mau kepengin males marang kakunge, merga kakunge sing wis tau nglarani atine. Nggonku yo enek wong ngono kuwi.
Wong wadon sing demen gendak selingkuh kuwi ana tandha tandane yen manut panaliten. Wong wadon kang demen gendak selingkuh kuwi ana tandha tandane yen manut panaliten. Siji, wong wadon kuwi yen selingkuh tandha tandane siji, wong wadon mau ora jenjem, ora kerasan ana dalem lan ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi angka siji. Angka loro, kulino nyebutke jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Angka telu, kerep nyolong pulatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka papat, dumadaan anggone dandan malih menor. Angka 5, wiwit goroh karo kakunge. Angka 6, budidaya supaya kakunge kerep lunga. Kakunge ora tanggapan barang dikon tanggapan. Tanggapan barang moh diterne sing lanang. Naik kereta saja. Angka 7, wong wedok ana tandane seneng selingkuh sing pungkasan kerep ngalamun ora ana apa-apa, jer guyang-guyu ora cetha sing diguyu apa. Ya, bro. Pajeng menawi lepat kula napa Koko Prabu. Luputku sakwise kowe duwe anak loro siswan Dakni lan Jamadagni, kowe mung tansah kepencut olah kebatinan awan bengi sing do tindake mung babagan pangibadah. Tanpa mikir piye carane supaya bebrayanmu bisa tentrem, gawe weweh rasa pemarem marang wong wadon, kowe lali kewajibanmu Risanggeni. Mula ora aneh lelakon nganti bisa kaya mengkene. Nek lugune wong wadon sing ngeswani tumindak kaya mengkono mau, kudu ditibani hukum mati. Nanging kepiye anggonku bakal tumindak, jer kuwi bojone adikku dhewe, Koko Prabu. Awrat anggen kula badhe menggalih. Awit ingkang kajibah dados algojo negari Maestati, mboten sanes muhung anak kula pun Jamadagni, Koko Prabu. Ya, pancene anakmu Jamadagni wis diparingi kapercayan supaya dadi algojo negara Maestati kang kewajibane nindake hukum kisas marang sapa wae kang nandhang luput lan kapatrapan hukum mati. Mula ngadepi lelakon iki becike tatanen rasamu luwih dhisik. Merga kabeh keputusan mono balik ana dirimu pribadi. Yen to Yayi gelem nampa bojomu sing wis kelakon dioteh-oteh wong mau, tegese kowe liwat dalan kabrahmanan. Dene kowe milih lewat dalan midana kelawan bojomu mangsa bodho. Mangsa bodho ternyatane kabeh mau sing dakok aja nganti gawe ribeting negara. Waduh, Koko Prabu ngaturaken panuwun mangsa bodho. Tak pasrahke sak putuhe marang kawicaksanane Yayi Begawan Risanggeni.